ikhlas itu orang ngarep-arep. Lah iya. Ya. Aja turu. Ya. Aja turu. Sore kaki. Ana dewa nganglang jaga. Suaramu apik, Dok. Nah, ini untuk Mbak Eka diterima. Iki lho. Nah. Kagem sinten? Eka Prihatiningsih sing ayu dhewe, ngerti? Nggih, matur nuwun Pak Presedo Pamungkas Bayu Haji. Ayo digawe ora. Nggih, mengke sane mikir riyen. Terus napa? Mbok menawa. Apa? Mbok. Omong kok. Pak kondang niki tanggap to. Alah. Kok senengane beliau sudah nimbali. Yo. Nggih Pak Kondang. Nyangkeng bokor kencak nane sip anu muga-muga bocah iki jer muga-muga wae iki ngopo to jek rampungno sik tembangmu wis to tembang iku ora kesle anger bagian iki. Oh ya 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 bener ayo isi Eka iki saking kerepe sowan rene iki wis sajak kaya ning omahe dhewe kancane teko terus wis kono do gawe wedang-wedang kono waduh dalu wis tak cepaki kopi wis nyepaki iki sapa lho jane oh nyepaki Pak Kondang kok dhek kok sajak kaya le ayo tutuke berkat saudara-saudaraku ora mungkin ora terjadi wedang lho iya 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 ayo wedang ora digono iya iya ayo ayo sandang kalawan pangan nonano nipun wong melek sabarna rimo turi turi putih jagur kaya pemasung bang melati bang cepoko terima kasih wis diaturake pamundhut saking pundhen kula bapak Tumiyono Bapak Tumiyono.
Ya, heeh. Ingkang markasane. Gandeng suara apik. Kuwi mau pira kuwi? 100. Siji ta kuwi? Nggih. Tak ijori loro. Nah, kene. Kuwi pira kuwi? 100. Sak lembar ta kuwi? Nggih. Tak ijori loro luwih akeh. Oh, dijoli 2. Lah iya no, siji jori loro kok. Kula arep mitrae bocah. Lah iya. Lah iya. Nggih. Niki nawala enten melih. Nggih. Sik, wah akeh banget iki. Dipun waos. Wonten ingkang ngersakaken lelagon Sesideman. Sesideman. Saking Bapak Sumarno Depok, pedagang kopi. Wadah. Elak, pedagang kopi. Nggih. Monggo dipun aturaken Sesideman. Ngene iki lho Mbak Eka. Nggih. Sing dikangeni para pandemen wayang Nadianto iki ora kaya adate iki to. Sing mirsani iki ya terbatas banget. Mereka ya kudu ngerteni, ya ta? Apa kuwi mencuci tangan, jaga jarak dan lain sebagainya. Ku ya kanggo sehate awake dhewe ya kanggo kanca rowange. Nggih. Sesideman, ayo aku nyuwun tulung sik karo Mbak Suci Ovita Dewi keparenga pinarak wonten kiring kotak. Sesideman, ayo mriki. Sesideman. Ning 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 nang nang nang. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, wilayahku. Irian Barat wilayah. Suci Ovita Dewi, apakah arti dari suci? Ayo kak. Suci menika bersih. Haa. Nama persukatan apa? Ya no, perhurup. Suci S. S menika suka tolong menolong. Suci lahir dan batinnya. Mm-mm. Terus U. U untuk umum. Lho lho kok se... umum kok se... kok kaya kamar mandi. Iya. Kok se untuk umum ini maksudnya apa? Se Mbak Suci meniko. Iya. Boten kok. Kok se... wah bocah culok untuk umum lho. Untuk umum. Lah yo Mbak Suci meniko berdharma. Oh. Untuk masyarakat umum. Tolong menolong. Oh iya. Suka tolong menolong. Tegese digo umum ki ora pilih kasih. Tidak pilih kasih. Ya. Terus C. C meniko. Cantik yo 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 aku ora muni cantik wis ngene ya. Iya. C kuwi cantik. Cantik. Terus I. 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 Apa? I. Iki lho. Kok iki lho maksudnya? I menika imanipun kandel. Amin. Lah terus Mbak Suci menika mboten kok bodinipun sing anu. Piye? Sing kandel ki imane apa bodine? Imane kandel. Imanipun kandel. Terus meneh. Bapa kondang. Ayo. Bapa kondang. Per huruf K. Ayo. Per huruf K. Wis pun genah mriko. Apa? Kondang. Mriko K mriko kondang. Oh iya. Terus O. O. O mriko. Iya. Ora mbedak-bedakake siji lan sijine. Betul. Tidak pilih kasih, seniman ngendi wae dirangkul. Dalang sapa wae ditimbali. Nah, terus N. N. Yaine menika narima lembah manah. Betul. Nah, terus D. D. D menika genah dadi. Oh, dadi. Dadi. Dadi apa? Dadi tulodo. Amin. Kanggo putra-putrane, kanggo keluargane. Betul. Terus kanggo para seniman-seniman sing ya. Disuwi dados menika ketua pedhabedi susah ingkang wonten anu pedalangan menika. Kok ketua pedhabedi apa? Pepadi. Ketua pepadi pusat menika. Iya. Terus A. A menika. A menika. Iya. A. Iya. Agamane ya digawa, budayane ora ditinggalke. Menika bapa kondang. IJN. N. N akeh men. Iya no. N. Lah NG kok. Lah iya. N. N. N menika anu. Apa? Kowe mang bar nrimo ya. Heeh. N iki lho. Lah iya, karepmu kok tekan aku. Nulat.
Oh iya. Nulato. Nulato. Malah sinom. Iya, Bapak Haji kondang menika kejaba nulodo laku utama. Ha ngono to karepmu. Nggih. Betul. Kejaba neka agama ya budaya. Budaya menika mengkupi tutur kadosa tembang sinom nulado laku utama. Lah menika Bapak kondang selalu manulat laku-laku utama untuk ditularkan kepada generasi-generasi. Dawa men to pengenane iki. Terakhir G. G menika gemaripah lho. Anu G menika. Iya. Guyup. Oh iya betul. Piyaine selalu guyup. Entengan kok beliau itu. Entengan luwes dengan siapapun tidak membeda-bedakan. Iya. Aku karo gas ya dipadakno aku. Iya. Ya nek kowe 3 kilo nek susu iki 12 kilo. Wis pas. Iki dhewe mah turu ning nggon ruang gas ya. Hah? Enek ruang gas. Aku kowe sing ijo kan lho. Awakmu sing ndi? Biru. Kowe iki bronjonge. Oh, keblong. Ya. Maka diaturke sik, diaturke bawane, mangke dawas si deman. Mriki Mbak Suci. Yo, iki anu Mbak Eka iki anu saking Pak Sukiman kula wau. Kagem anu tulen. Iya ya. Pak Sukiman nonton lho ngono. Padha ngono to jijiki. Biasa wae to. Oh, ngene iki biasa wae, aku ngene iki selalu apa? Iya Mbak Suci diaturke bawane. Selalu ngestoke dawuhe. Aku ngene iki ora tapek dhewe. Ya, wiwitane. Ini kita tetap rata apa? Wiwitane. Handire sang peki. Sarjana, anu lo, magister seni lo, S2 lo. Magister seni. Iya lo. Sarjananya juga seni. Magisternya ya seni. Seni, ya. Senimu, Kemen. Iya, yeah. Senimu kemen. Oke. Seni wis beda neh karepe. Kenapa kok beda? Lho seni iki dhewe-dhewe. Enggak, seninya banyak, seni musik dilakukan. Oh iya, bener. Seni rupa ya dilakukan. Heeh, iya iya iya. Digeluti, kira mung geluti seni tok. Lah terus? Lemah iki putih. Iya. Apa stres pokok gulung ning lemah iki. Iya Mbak Suci. Oh enggak Mbak Suci. Bertambah nyelot kemampuannya bertambah. Iya terus. Janggutnya loro. Iya. Kecil. Janggutmu loro. Tadi anu apa subur nu lho. Aku ingat dekose. Kurang tahan bang nih. Aku ngenok ngatek lho. Bocah iki omong kok gremeng kaya ning. Ayo, ayo nduk. Iya Pak Sisi. Ngincangake alis
gawe lawuh. Yo stres no. Mubeng no. Ayo.
Mau ketok no keluasanmu ayo. Iya kak? Cakep. Wolo lali. Wolo kau buang buang. Jangan jangan coba coba jangan jangan. Yo. Sayang anak. Mola sewu, ayo.